Dina warga desa Karangwuni kien tiap dina bolak-balik nganggo ngangkut banyu ning kolam sing banyu sumbere ning bendung Panongan. Pas usim ketelu banyu kolam kien dari pilihan akhir kanggo warga sing ngrasakaken dampak kekeringan. Loro drigen diisi kebek banyu sing biasa cuma digunakan kanggo kebutuhan andus mari bebasu. Kanggo nyampe kolam kien, dino kudu nempuh jarak beli kurang sing 6 km kanggo waktu tempuh sekitar 15 menit perjalanan. Masyarakat beli dua akeh pilihan ing tengah usum ketelu panjang selain nyari sumber-sumber banyu dakate lokasi ado sing umah. Sejene dino, akeh masyarakat sejen sing ngrasakaken dampak usum ketelu lan kudu bolak-balik nganggo ngangkut banyu dakate jarak kang ditempuh lumayan ado. Bantuan banyu bersih sing BPD dan PDAM Tirta Jati Kabupaten Cirebon dianggap beli ngecukupi kanggo kebutuhan sedina-dina. Terlui masyarakat biasanya rebutan kanggo dapatakan bantuan banyu bersih. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon.